Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita mulai apa yang kita lakukan, membawa kemanfaatan apa yang telah kita lakukan menjadi sesuatu yang bermanfaat. Ala dunia disuari al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Sakulli mujahidin billah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Billahi sallimil ummah minal afati wal ni'mah wa min hamil wa min ummah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Ana yantina syaitan masuk syaitan pada hadrati masih jami'an ahlul ulama uliman Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Selanjutnya adalah sosial bekalan kepada kita semua untuk kehidupan bermasyarakat. Begitu pun saya akan memasuki pada beliau Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi anzala al-Qur'an tadhkiratan lil mu'minin wa as-salati wa as-salam ala man qala alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil. Adan Romayani Haji Yazid Astomi Suriah Jamiah Nahdlatul Ulama MUJ Sorono Lantu Batang Renjang-renjang Isnu itu ingin selamat nurut ulama. Isnu itu ikatan sarjana Nahdlatul Ulama. Ulama tadi ingin selamat nurut ulama ini disebutkan. Namanya Isnu. Moga kita sarangan syukur datang Allah karena kita lahirkan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Ini kesempatan saya jam menika saged silaturahim, saged kempal secara rutin istiqomah. Mugi kempal kula jenengan lantaran niat ingkang sae nindakaken amal saleh patos tambahi pengertosan
dadosaken sababiyai jenengan sedaya diparingi panjang barokah rezeki kathah barokah gadah anak turun soleh lan sholihah. Allahumma amin. Sholawat wa salam katur nujud dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang beto ajaran agama ingkang hak inggih punika agama Islam. Agama niku peraturane wong urip, Islam niku maknane tunduk utawa patuh. Lek agama Islam berarti agama sing digawa lan sing diterangno Kanjeng Nabi supaya ditaati karo kabeh manungsa ingkang boten sanes tujuane supaya manungsa dadi wong sing bahagia dunya ngantos akhirat. Lah menjuangaken Islam niku Kanjeng Nabi niki boten ben salabin nebrak-nebrak langsung ngoten. Niku Kanjeng Nabi nalika merjuangane Islam niki toh nyoba. Dadi rekoso piye. Sampai Kanjeng Nabi hijrah ke Mekah niki teng Madinah teng tanah Yasrib niku justru budale hijrah niku pun dikupeng pedang. Kanjeng Nabi badhe dipejahi. Pak Kanjeng Nabi dipun paringi wahyu liwat lantaran malaikat Jibril senajan wis dikupeng ning Kanjeng Nabi dipun sulani bacaan niku teng Yasin wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa arsalnahum fa hum la yubsirun. Kali niku disawur-sawuraken sehingga wong kafir niku ya turu ngadeg Kanjeng Nabi medal dalu. Medal niki jenengan ngamalne sae iki diwaca nalika ana wong nagih utang. Sing nagih dalu wae ngalih. Niku kan pegangan. Cara Bayi Harun Banyuwangi boten ngoten. Dadi latu trikul absar bahwa yudrikul absar bahwa latiful khabir wa ja'alna min baini aydihim sudda oleh macam. Jadi betul sadar habis sudah ja'alna min baini aydihim sudda wa min khalfihim sudda fa ansaynahum wa hum la yubsirun. Iku kaki penglimbungan bisa ngilang tapi iso bali. Ternyata wong bisa ngilang niku mboten wong ngilang. Kula gadah kanca niku ngamalne ngoten niku. Niki kok mboten kok terus wong ngilang mboten. Cuma pancen wong-wong niku karo wong goleki kula niki pun singgolan. Ngoten niku sing ninggol niku sampe karo. Niku kula gadah kanca sing namane Firman karo Jibril. Niku panjenengan mboten kok wong ngilang. Sing yo kaya Kanjeng Nabi niku wong ilang lho. Sing golek iki mboten semangat. Saderenge kita matur kita Fatihah tentang muasis Jamiah Nahdlatul Ulama termasuk Bayai Wahab Kasbullah termasuk Bayai Semasari lan sampai turute lahumul Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bayai Wahab niki putrane Bayai Nasbullah. Putrane Bayai Sikah. Bayai Sikah niki ya Bayai Hasim Asari. Bayai Wahab Rasulullah niku lahir 1888 Masehi. Lan nalika niku ya dolan karo apahe dhewe umur 13 tahun niku mondok teng kene Langitan. Dadi sami-sami alumni kalih kulone. Enggak, juga. Sami-sami alumni. Bayai Wahab Rasulullah niku alumni Langitan nalika niku mondoke yuswa 13 tahun. Dadi ayam telah diri. Dadi
nalika niku pondok langitan niku 1852 niku berdiri. Jadi kula kalih Mbah Wahab niku pun sami-sami alumni. Kalau pantas aku sana Para hadirin ingkang kula muliaken, niki kula tak maca niki mawon. Dadi kesanipun warga ahli sunnah wal jamaah. Niki masih sarjana kula nggih basa Jawa, kula niki dawuh kiai sing ditulis kula waca. Dadi uripe warga ahli sunnah wal jamaah. Niki alhamdulillah niki ditempataken tenggene musala-musala tenggene desa. Ini terus tenggene kecamatan. Memang saya ini kita berjuang niku kudune pendekatan tenggene pemerintah. Bab arep piye masyarakat yang kendalikan pemerintah. Kayak kula niku nek cedhek karo pemerintah umpama nek salah niku lek ngeling dipena. Cuma carane kudu bijaksana. Dadi ndak pas enek pemerintah salah dhewe liwat pidato umum ngoten saya. Jadi sudah diceluk tengguri kapan ini umpama tingkap ya alhamdulillah kantep awake dhewe wis nglakoni amar ma'ruf nahi mungkar. Itu carane ngeling. Dadi ora langsung pidato pemerintah diantem-antem mboten ngoten. Niku malah mangke ora dadi ngeling. Bismillahirrahmanirrahim. Tiang paham ahli sunnah. Jadi tiang-tiang paham ahli sunnah wal jamaah kesangipun mawi landasan pinten-pinten prinsip ingkang dipun rinci kados ing ngandhap menika. Siji ingkang dipun ginakaken pedoman gesang nggih punika Quran lan hadis ingkang dipun pahami miturut tuntunan ingkang sampun dipun garisaken dening para madhab sekawan. Allah Ta'ala dawuh wa atiullah wa rasulah la'allakum turhamun. Ingkang artosipun lan padha taat sira kabeh marang Allah Ta'ala lan marang Rasul, muga-muga sira kabeh padha diwelasi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bab akhir-akhir niki mboten ngangge madhab. Kaya tiang Wahabi ini kan saniki wong NU sing gawe madhaban dia. Dadi langsung kembali kepada Quran hadis. Niku lek wong sing awam wong bodho. Golek nafsiri Quran ngangge karepe dhewe. Ayo nafsiri Quran niku namanya insyaallah min ibadil ulama sampai pedus-pedus pokok takwa ya ulama jadi repot. Jadi man fasyara bi ra'yihi fal yatabawa maqadahu minan nar. Lelek nafsiri ngangge karepe dhewe pendapat dhewe wis padha karo pesen panggonan neraka. Lah nek wong NU tetep gawe madhab. Nggih, dadi langsung ngoten. Lelek ra iso nafsiri Quran moro-moro langsung kembali kepada Quran. Ya sidang sampai mulane ya sampai wedhus kiri barang pokok takwa dadi ulama niku kan wis 14. Lek nafsiri ayat kaya ngoten niku. Saterusipun nomor kalih cara kesangipun ahli sunnah wal jamaah menika niru dhateng setunggal. Dadi cara kesangipun uripe ahli sunnah wal jamaah menika niru dhateng setunggal lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senajan kita lewat madhab ya ora sampai nimpang teko tuntunane Kanjeng Nabi. Iki nomor kalih para sahabat, nomor 3 ulama. Dadi minangka dasaripun laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Maksudipun temene ana ing pribadine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujud suri tauladan ingkang sae tumrap wong kang ngarep rahmate Gusti Allah. Jadi tenggene pribadine Kanjeng Nabi enek contoh niki siji wong sing ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Iki sing sanggup nyuntuh Kanjeng Nabi.
lan tekani dina kiamat dina akhir lantan zikir maring Allah Ta'ala. Jadi termasuk wong-wong sing ahli zikir ahli zikir tenggene Gusti Allah niki termasuk wong-wong sing siap nyuntut dateng Kanjeng Nabi. Lan zikir niki minangka syukur Nabi Musa mawon nalika diparingi selamat matur tenggene Gusti Allah kaifa askuruka kados pundi Gusti lek kula syukur dateng jenengan. Gusti Allah lek dawuh idza dzakartani sakartani wa idza nasaitani kafartani. Lek kowe eling aku berarti ya kowe syukur karo aku, lek gak eling aku berarti ya kufur karo aku. Nek Nabi Musa ngoten. Ora ana kula jenengan ya kudu akeh dikire tenggene Gusti Allah. Allah dawuh udkuruni anapa udkuruni atkurkum waskuruli wala takfurun. Dadi udkuruni ilingo sira kabeh ing ingsun. Carane eling siji ngangge taat, loro ngangge ibadah. Ora kuwi eling ngono tok. Dadi taat kelawan ibadah. Atkurkum monggo eling ingsun ing sira kabeh. Lek sampeyan wis eling Allah, Allah eling kula sampeyan, siji maringi ganjaran. Napa sing jenengan lakoni? Niku atkurkum niku ngoten. Dadi elinge Gusti Allah ning sampeyan niku lek sampeyan nglakoni kebagusan diganjar. Lah ganjaran niku besok teng akhirat. Lek tentunya mboten ganjaran tapi bayaran. Bayaran. Jadi lek tentunya bayaran, lek teng akhirat niku kan ganjaran. Ma indakum yang futu wa ma indallahi bakin. Tapi barang sing enek ning gone sampean niku dalane entek. Tapi lek sing ning gone Gusti Allah langgeng. Mulane lek bayar ganjaran niku awet. Timbangane bayaran. Pemene bayaran kadang saiki untuk bayaran kontak. Kadang saiki untuk bayaran wis kepangan dinane. Dewe ilmu sejati. Ilmu sejati niku sadurunge mangan wis mangan. Sadurunge bayaran wis entek. Wis iki ilmu sejati. Jadi sadurunge salat wis salat. Sadurunge bayaran wis digolek ning bon-bonan. Iki jenenge ilmu sejati. Jadi masalah zikir ngaten niku. Jadi dawuh Gusti Allah udkuruni atkurkum niki jenengan carane eling sisi taat ibadah, carane Allah eling sisi gawe ganjaran nggih. Nomor kali dosane disepuro. Semoga sing atur niki dosane disepuro. Allahumma amin. Bab dosa niku penting dilaki. Sampai golek ganjaran niku ya penting tapi luwih penting ilaki dosa. Sampai ganjaran akeh dosane akeh niki rugi besok. Ya otomatis tiang niku ora iso mlebu swarga lek dosane tasih. Mulane alhamdulillah Gusti Allah gawe neraka niku alhamdulillah. Iku nyawisi wong-wong mukmin niki sing duwe dosa, sing jatah mlebu swarga tapi cek gawa dosa. Dadi akhirnya dibersih riyen. Nggih, swarga niku panggonan sing bersih sing suci. Kaya lemari niku. Lemari niku ngene klambi resik, gak kenek klambi kotor dari lemari. Ya iso klambi kotor munggah lemari tapi syaratnya ya dicuci riyen. Ayo, lelek nyuci tergantung karek regete niku kandel tipis lah. Regete saithik ya kocok-kocok ngeten ya wis, tapi lek regete akeh ya dikom nek lakukan nang. Sebarang ngono ya diucap-ucap sikap. Ora trimo ya cek teko woplek-woplek no watu ora ngoten niku. Barang ditek sikil power diundir ngoten. Wis nemen. Niku. Akhire bersih baru. Senajan kotor pokok wis resik ya iso mlebu lemari. Lah wong mukmin ya ngoten. Cuma wong ahli tauhid karo sing gak ahli tauhid ndak padha. Wong ahli tauhid niki umpama jek duwe dosa durung disepuro karo Gusti Allah sampai mati. Niku padha-padha mlebu neraka karo wong kafir. Lek wong kafir sekali nyemplung-plung niku wis ngrasakno.
Tapi lek wong ahli tauhid, ahli la ilaha illallah, mengesahkan Tuhan, niku dawuh jeneng Nabi idza adkhalallahu naro. Amatathum fiha idza adkhalallahu naro amatathum imanatan. Dadi nalika ahli tauhid niku mlebu teng kene neraka, niku digawe mati, dadi ora ngrasakno. Wa idza aradallahu ayyukhrijahu minha amasathum alamal adab inda sa'ah. Nalika arep dintasi pindah ning swarga baru ning kono dikeki rasane siksane neraka niku nalika arep dipindah. Dadi umpama ning neraka 5 tahun niku gak ngrasakno lara kejaba nalika arep dipindah. Niki lek wong ahli tauhid, lek wong kafir langsung plung langsung. Acara kula jenengan kena mampir ning neraka dhisik apa pengine langsung ning swarga. Lan pengine. Bukan apa ya langsung. Cuma lek langsung pengalaman. Mampir pengalaman yang jeruk awake dhewe iki kelasé wong mukmin iki mlebu swarga nek ana telu nek sing bingung iki hisab langsung sret. Enek sing duwe dosa tapi wis disepuro sadurunge ngeten iki. Dadi wis sadurunge mati wis njaluk sepuro untuk paring Gusti Allah mati wis entek dosane. Enek sing duwe tanggungan dosa jatah mlebu swarga akhire mampir ning neraka baru entek dosane ning gone swarga. Lek awake dhewe iki kelasé sing nomor piro gitu. Wis nomor 2 ya untung ya. Nah, awake dhewe niku iso mlebu swarga minggo iki hisab ditene. Ya melok wong-wong sing niku duwe target niku. Nah, kaya bayai ya biasa lah biasa kita wis mudon. Niku koyo mlebu ning swarga wis minggo iki hisab. Lah awake dhewe pengikut nggih. Bupati niku lek wis mlaku gak enek to cekatan ora enek dekat bupati om gendeng polisi ya sidamu itu pecat nggih. Langsung bebas hambatan. Niku ora bupati to. Sak penderek-penderek. Maksudnya nek wong ute-ute ora elemen ra nggo surat beda plong-plongan, tapi pengikute bupati tetep ra dicegat. Wis palos enak ta. Awake dhewe sendiri ulama, dari kiai-kiai ulama, ya wis karep mulune angger ngarep ra dicegat kene ya bablas ngene. Serasa susah-susah. Melo ulama niku wis gak susah. Melo ngono ngoten niku penake. Dadi awake dhewe wis pokoke kono ngarep pimpinane kene kan yo katut malaikat takon iki aku grupe Mbak Yasin beres. Ini wis sampe asik. Senang ya kasih. Terus buat lagi. Kalau orang selanang sama. Kontim. Itu termasuk dawuh sing kula sampaikan. Dadi Kanjeng Nabi termasuk dadi suri tauladan. Nomor kali ashabi kan nujum bi ayyihim iktadaitum kula jenengan kendherek napa niku sahabat Kanjeng Nabi krana sahabat ingsun niku kaya dene lintang-lintang kang ana ing langit. Endi wong kang manut mesti pinaringan pitutur. Dadi lintang-lintang niku diumpamane sahabat Kanjeng Nabi sing madhangi langit, lah sahabat niku madhangi dhateng umat. Dadi an-nujumu amanatun bisama wa ashabi amanatun li ummati. Lintang-lintang aku madhangi langit lan para sahabat ingsun paring madhang marang umatku. Nomor 3 ittabiul ulama. Wa innahum siratud dunya wa masabihul akhirah. Padha manut para ulama sak temene ulama iku damari dunya lan lampune akhirat. Ulama niku damari dunya lampune akhirat. Lah sahabat niku kan nujum. Dadi lampu karo damar. Dan nek sakniki cara ulama karo sahabat niku kelase pripun? Enek lintang atau enek barang jeblok. Lintangnya mabyor. Jenengan golek temu boten. Bapak golek itu jeblok niku kira-kira kaya pedhok. Boten. Lah
Lah ulama niki sirat kaya lampu, kaya senter. Cara goleki padha-padha gawe lintang karo senter umumnya. Oh, terus padang ini lintang karo kamar. Kamar kan? Lintang. Nggih. Ya sampeyan nek lintang golek itu meratemu tapi enggak lintang meratemu. Terus padang di lintang karo kamar. Ada sahabat koyok lintang, lek ulama koyok lampu. Nyata sesungguhnya ya lintang tapi ngangge tebih. Ya sini bangga padang lintang cuma krono waktu dadi akhire. Betul lah. Niku sing dimaksud madangi niku madangi atine manungsa. Dadi kaya ulama iki dadi lampune ati. Dadi ora lampu kaya lampu-lampu ngeten. Momo peteng dedet PLN mati Pak Basomi liwat ngono ya ora kira padang ya pangga peteng. Dadi sing dimaksud kangge ati niku lek padang kan iso bedakne apa. Nek sampeyan mlebune kamar petengan golek lampu abang ireng kuning itu ora temu. Mergo peteng. Semono ku ati niku lek peteng ya kadang-kadang bojo niku mau iso kleru. Iso kleru. Balik ini kadang-kadang kaya balik ning omah desa ning balik ning omah tanggane mergo atine peteng. Ora kok lampune sing peteng. Dadi mergo sing atine sing peteng. Dadi ra ketok. Dadi iso kleru bojo niku iso kleru. Kalau doro niku malah teliti. Doro niku malah enek acara-acara niku nek kembang mayang niku ngangge merpati. Mboten pitik nemokne manten barang niku yo ngangge ojo ngangge suarane pitik jago kulo kadang makrib-makrib nemok manten cukuru yo niku salah. Mesine yo mbekur kaya doro niku. Bab doro niku siji tanggung jawab karo keluarga. Ya. Umpamane ngendok barang ngaten ya melok angkremi. Golek nempakan. Umpama netes sing lanang ya ning ngono, sing wedok ya golek nempakan. Tanggung jawab ning keluargane. Lan ora gelem liya. Mulane nek dewan-dewan niku ning kono 5 wedok cekeli to nggih. Kene diculuk wates lek nyembeli. Niku gak kleru. Apal karo bojone. Kadang-kadang mau sakniki diculuk ning Bali ngono kleru. Karena yang bekur doro ini tempat-tempat nganggur tenak bekur. Itu doro, jalan aja dulu. Tapi itu kan nggak tanggung jawab. Siji kalau keluarga nggak tanggung. Pitik angkrem sing itu, sing lanang liya. Netes gak diurus, bombangan borak bapake kan gak urus. Engko gelem-gelem balik niku lek anake wis gedhe, tapi sing dibaleni tutuk anake ya bapane nek. Kan yang gitu. Nomor loro mentalan. Dadi mentalan. Dadi lek mangan ngoten iki bareng Mas. Pokok ya di sing meneng ya iki sing warak. Dadi kadang anake dhewe ya dipercaya, ora diumani. Mentalan. Nomor 3 epeh. Epeh ini kadang-kadang wis ngiring bapak loro kono jago sitok nek dipul-pul dijaluk ya. Ini pegawai, pulang nonjok mulu. Itu mau nama cukup lo khawatir. Karena orang Jawa itu sampai bulan besar tinggi mantu barang itu niki. Niki jadi tak barukan ngalap dungo Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena Pak Tilas, niki itu bulan besar kan sejarahnya Nabi Ibrahim. Termasuk orang sunatan. Kersane oleh barokah Nabi Ibrahim sing disunati niku ben barokah. Sing disunati niku lek gak barokah. Kadang-kadang iso uripe ning jaba ning mati malah. Lah gak barokah tenan. Iso urip ning dindi bahaya to kuwi. Bahaya. Lan wong kuwi kadang masyaallah. Ya, kuwi barang bahaya niku lek gak barokah. Iso urip ning dindi. Malah teng loro jambi kapanane nggih sampai wong mati cek urip. Ning ngapane pasar sapi ini lek bengi kan tinggi adol anu to ya sapi-sapian ngoten iki. Ya teng dhewe masalah. Ya Allah mati cek. Karena turun dosis. Kayak mantu. Memang mantu ini ya ngoten ngalap barokah.
Nyapa kok tengeman besar. Soalnya ya pingine sing lanang kaya Nabi Ibrahim. Sing wedok kaya Siti Hajar umpama duwe anak saleh kaya Nabi Ismail alaihissalam. Dadi niki nuntut bapak ibu Ibrahim. Jadi lek bapak saleh, ibu saleh, mesti anake saleh gitu. Saya saleh. Terus salihun. Jadi lek bapak saleh, ibu saleh kan anake saleh. Iki tapaulan Nabi Ibrahim. Karena akeh wong mantu ngene bulan Syara akeh wong sunatan sampai tutupe. Iki boleh barokah. Pun semoga-moga sampeyan iki termasuk bagian mantune ya apa itu paling barokah karo sampeyan. Sing disunatne kaya Nabi Ibrahim barokah pisan. Kalau begini. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti mau sunat barang. Manut ulama, jadi ulama niku surujul rumah. Kangge madangi atine manungsa. Keterangan sapa ulama kang wajib kita nut. Ulama sing wajib kita nut ki sapa to? Nggih menika kasebat wonten ing kitab Jawahirut Tauhid fata bi isoliha mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. Manut marang ulama salaf kang saleh. Ulama salaf kuwi ulama kalam. Tapi ulama salaf kang saleh. Lan ngedono ing lelakon model anyar kang saking wong muli. Setengah saking sifate ulama kang wajib dinut kasebat wonten ing kitab Adhiya siji ngelmune ora kanggo goleki donya lan pangkat. Ana bayai sien niku lek pesen dadi wis ora usah golek dadi duwe ilmu gak usah digawe golek pangkat, gak usah digawe golek donya. Perkara donya ora usah digoleki. Sing penting ora usah digawe golek. Jadi umpama diangkat ini. Jadi ora dike goleki donya lan dike goleki pangkat. Yang perintah nglakoni ngamal bagus kang perintah untuk mulai nglakoni dhisik. Jadi kaya Kanjeng Nabi niku sekali perintah nggih sing perintah wis ngenyangi dhisik. Niku kula mboten perintah poso niku. Kalau perintah poso tasukah ya lagi. Itu dereng perintah. Jadi mulane kula nglakoni ya apa-apa nih. Terus yang mulianya sing golek. Iki wae gorengan akeh dipangan kan ora sane. Sane wis kadung teh. Gawe gorengan gak dipangan ya disuguh nih. Jadi boten apa-apa bakal syarat. Ora ketang tek limo seperti syarat itu langsung. Ini syarat itu tek limo itu. Kan poso itu gak nyerupane wong Yahudi posone ya dina tanggal 10 kali tanggal 9, lek tanggal 10 karo 10 karo 11. Mulane lek kuat poso sedina ya sedina, lek ora kuat ya poso 2 dina, lek poso 2 dina ora kuat poso 3 dina. Puasa setengah hari. Jalan cukup setengah tahun, setengah hari. Setengah tahun. Jadi poso surah padha karo poso setahun. Lek sampean mendhet setengah hari, padha cukup sing setengah tahun. Dan jadi elawak ini ngeten iki kula jenengan yo belajar. Lek kula niki kan dia dereng ora diarani ulama, kula niki santrine ulama. Cuma wajib belajar ning ulama. Tibake ulama-ulama biyen niku ngoten niku. Jadi perintah niku sadurunge perintah wis nglakoni dhisik. Lan ning Quran niku enek ajak-ajak ya nek perintah wa takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dadi sing ning kono wa takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Sing pertama niku kon ajak-ajak. Perintah niku nomor 2. Pepong perintah niku lho mesti budal, tapi lek wong ngejak niku mesti budal.
Ayo budal ngeten ayo ngejak niku langsung budal. Pemerintah budal loh. Lah kowe aku repot. Iso. Soalnya aku ada acara. Ngeten niku saged, tapi lek ngejak niku sing ngejak mesti budal. Mulane ngejak niku didhisikno nang ayat niku. Ya lek kowe wis ora iso ngejak ya ngongkon. Wis ora ajak-ajak wis ora ngongkon. Tambah parah iki. Dadi lek kira-kira ngajak ya ngongkon wis. Oh, tapi yang jaga ya lek apa coba budal Jumatan kowe ini wakilono. Itu gitu. Aku menurut kedua. Jadi kan wakil itu ndak iso nih. Mulai nomor 3 yang larang perkara Allah ya kang larang itu kang duwe dhisik ninggal lan tetep ninggal niku dadi larang ya dhek aja nglakoni yang nglakoni jenenge jarkoni. Nomor sekawan lakone cocok karo ngendikane ulama-ulama sien dengan berusaha jadi ngendikan niku cocok karo sing dilakoni. Kadang enek tiyang lek ngomong kaya-kaya ngoten. Tapi lakone ndak padha karo omongane. Niku lho jenengan ya berusaha wong santri ulama sing calone jenengan kan calon-calon ulama. Amin. Amin. Nah niki berusaha ngendikan dicocokno karo sing dilakoni. Ngomongnya apik tapi jadi kaya mentok niku bener putih rupane, tapi lek ora nyosori pecelem niku ya ora marem. Jadi mentok niku ketoke putih tapi lek ora nyosori pecelem kan ya penggaweane ngoten. Ketoke banyak kadang-kadang kalau jenengan berusaha nyocokne karo napa sing dingendikani. Omongane apik, lakone ya apik. Aja kur apik omongane tapi gak apik lakone. Lan sungguh-sungguh sekedhik sing kula aturaken niki saged kita ambil manfaatipun lan kita saged niru dhateng ulama-ulama salaf termasuk ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Niki mboten sampeyan tok kula nyuwun dongane jenengan kula niku saged nglakoni. Kaya Yazid Bastami barang ngeten iki. Nggih. Terus celuk Pak Yai. Tidak Pak Yai, tapi itu biasa ya, betul bisa melakoni, kadang lek ngaji, itu tak dilakoni. Omongno, wong lanang oleh wayuh ngoten iki. Rabi siji loro telu papat, niku saged nih wayah basa muni. Tapi ndak iso nglakoni. Jadi duwe ilmu tapi gak iso ngamal nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ada beberapa yang bisa simpulkan. Yang pertama adalah perjalanan Rasulullah dengan tahan uji. Ini mestinya yang harus kita miliki. Ya tentunya orang wajib orang dulu sejak dibidik dengan pedang ya tidak pedangnya sekarang sudah berbeda. Yang kan Nabi itu dan setiap pejuang lah dari Rasul sampai para ulama yang kuat dan wabim salam bimnikul kabeh. Tentu saja pada waktu itu juga itu yang akan dialami, itu mesti itu yang sering kita bahas di depan. Kemudian di akhir pertemuan disimpulkan kali ya tadi bahwa antara jargoni saling ngelakoni, tetapi alangkah buruknya kalau kita tidak ngajar dan tidak melakoni. Ini kan akan begitu. Ibnu Mas'ud itu pernah ketika saat ada kisah wong gila iso ngomong gak melakukan gunting lambene aku ngoten kula mboten ajeng ngomong wong-wong kula jeneng saged lakoni. Apa kata Rasulullah? Seandainya di desa ini perintah walaupun kamu belum lakukan, laranglah walaupun kamu belum meninggalkan. Kenapa? Saya ini mau sak desa niki wong tukang maling kabeh. Ada jumlah 100 orang. Di saat nanti aku sing tukang nglakoni elek terus ngongkon ninggal atau ngongkon wong ibadah
Ternyata ada satu. Biar nenek maling 100, ya wong sing gak gelem salat ya 100. Krana aku sing padha maling ya tukang salat, urung salat ya urung ninggalno maling. Terus ngongkoni kan kowe iki lho ya aja maling. Kemudian satu itu nurut, berarti kan 99 walaupun termasuk saya. Terus enek sing salat gelem sitok, berarti kan berkurang. Dari dijarne yang jelas nanti akan bertambah. Makanya mari amar ma'ruf nahi munkar itu penting, walaupun awake dhewe iku iso nglakoni. Nah, tetapi berusaha kados mriki, berusaha piye carane. Ngencene haji. Untuk orang haji itu enggak, aja ngono. Lho mboten kula jalan haji ya. Oh ya tak gampang awake dhewe sing ngongkon ternyata aku ora iso. Dek kan mancana ila khairin ila hasanatin baru ajuha wa ilam yaf'al. Lam bukan lan. Lam bahasa lam itu belum, tapi kemungkinan bisa lan itu selamanya tidak. Makanya perintah walaupun pada hari itu kamu mampu mengatakan mungkin nanti ada juga pelanjutan perlu ada sisi maka tapi ini kalau ngomongin kan seandainya ini hari ini sampai memakai suatu kan dan seandainya ada wong dorau haji wong kujuk dan ziarah yang disokong tentang saja kalau tidak ada kegiatan yang lain artinya ini mumpung sebab bulan depan tidak mengalami yang tadi umat dari haji itu tahun biasa tapi ini gue ngomong agak mungkin aja ngomong jadi kan ada ikut ulama itu ada bermadhab. Nah itu masalahnya itu bermadhab itu seperti tahu metodologinya atau asal ngikut ya. Semisal Imam Syafi'i madhabnya kita wudhu kan cuma basuh netes cuma selesai ya cuma ikut-ikutan Imam Syafi'i basuh ini teplek sah tapi kan nggak ngerti alasannya atau yang ikut ulama itu tahu alasannya kenapa Imam Syafi'i sah padahal Nabi Muhammad tidak pernah basuh rambut itu cuma kan seperti ini kan tidak dibolehkan sama Imam Hambali. Nah itu kan ikut Imam Syafi'i atau ikut tapi tahu alasannya Imam Syafi'i mengesahkan. Kalau mengesahkannya kan diibaratkan puasa kalau makan upodok batal kan diibaratkan seperti itu kalau Imam Syafi'i. Nah tahu alasannya atau cuma ikut-ikut yang ikut ulama tadi itu ya. Gimana? Taklid nopo taklid. Asal ikut atau tahu alasannya Imam Syafi'i gunakan ini. Nah itu kan tahun. Dalam urusan ikut kan mengikuti taklid. Di saat kita itu taklid memang tidak mempunyai dasar ini namanya ikut-ikutan dan ini tidak sah dalam taklid. Nah, kemudian aku melok kiai kayak apa berarti kalau dasar bukan yang dimaksud tidak dasar itu kalau sebenarnya ada wong melok ini yang tidak bisa melihat sajane wong sing tak elok iki wong roh dalan tenan ora ini ukurannya kula jenengan mengambil dalil jadi ada dalil yang memang tertulis dari Imam Syafi'i alasannya begini atau kita sekedar oleh Imam Syafi'i ini menurut aku wong ahli maka aku kudu melok maka ini termasuk dalil siapa kalau kita bacakan dalil urip kalau dalil tertulis dalil urip itu pokoknya jenengan nonton dalil apa? Jangan ngerti apa tapi aku yakin Pak Yahya itu benar ini dalil namanya dalil kalau dalil maka itu bukan dalil buta tetapi melok kalau kayak orang menangis ini melok itu namanya dalil buta dan itu tidak harus mengetahui secara rinci kenapa tetapi untuk urusan akidah memang kita dituntut untuk berusaha mencari nyapo sehingga dan nyapo kok zaman percaya karo Gusti Allah kok misalnya dalilnya dengan dalil Al-Quran dan apa dan sebagainya tetapi di saat kita belum mampu menentukan kepada dalil-dalil yang nakli maka kita
aktif oh nek aku gak iso larang ngerti ya piye masa aku manut iki dan ini kita dalam urusan ngilmune taklid piye ndelok sapa sing takut niku bayai banget jenengan derek pun dasare opo mboten saged mboten wani pun kenging pun soalnya sing delok wis genah Berarti sah nih juga. ya makanya apa dalile awake dhewe dalile dengan penelitian apa sing tak elok iki sapa itu besok kalau penelitian yang ada kita iki sah ora ya sanate ku sapa ini penting tetapi saat kita tidak melok wong iki wong sah wong gak sah gitu kan Layak apa mboten nggak masalah. enggak layak apa tidak Lha masyarakat kadang-kadang namung melok-melok tapi karo ya sing deloki barang ya ora ngenah. Kadang ya ono sapa. Kaya mau nek mati ngrobos sing unsur pados jan iki manut sapa. Ngoten apa manute kan ora ngenah. Wis ngoten iki kan usurane dasare nek dalile sing dipun ora ngenah. Niku termasuk taklid buta niku namanya. Mboten tambah akal kadang-kadang. Jenenge Mas jane kan mboten pandosa. Motor. Ini kalau saya Siapa sih? masalah budal kalau mau nih, sinten sing ngajeng brobos monggo aku ya. Tentara lah. Malah tak kongkon malah. Bareng pandosa kula ora wani ngongkon. Kalau motor niki sinten keluargane sing badhe mrombos monggo niku mung dereng dibudalne kok. Kula ya mboten. Terus ngomongnya nek brobos niku mboten enten dasar kok. Jadi orang kudu brobos, kemana lek sing montornya kan brobos ya sedap. Kalau kita target buta sing ngoten niku lah gampang. Oke. Sampun. Nah niku akibatnya lah taklid buta itu masalahnya seperti yang di Jombang itu kan apa namanya perintahnya kiai asal dienggap-enggap akhirnya kan kejadian di Jombang itu ya akibatnya itu karena ya tidak memang sering kasus karena kita ikut dalam ketentuan yang memang tidak punya dasar sama sekali sing perlu diloki tingkah seperti kita mengikuti Rasulullah kan ada uswah yang memang sifatnya khuluq perilaku bukan kholqi Kanjeng Nabi lek tindak ngene terus awake dhewe meloki kudune ngene ngono iki yo ndak artinya memang ada kemudian ngeten bahwa dipun dawakan ngene bahwa kita mengikuti itu kadang-kadang memang enggak harus dasare tetapi kita tidak langsung bisa memvonis kenapa itu salah dan itu benar. Contoh yang barusan dinamika anone yang Marzuki Mustafa tentang kasus di masyarakat yang di Jawa khususnya gak oleh mantu pas geblake baik itu biasanya terlaku ya. Nah itu di maksudnya ya tidak ada di kitab buatan. Tetapi itu kalau kita mengikuti itu baik dengan satu alasan. Contohnya begini, aku harus mantu pas di akad pain itu otomatis cuma lagi aku lihat di nabi cuma lagi mbahku atau bapakku ini mati nih pas Jumat lagi sejone akhirnya ojo Jumat lagi lah gak api dari sisi mana karena pada waktu Jumat lagi emakku loh yang masih hidup kan mikir wah ini biar aku kelingan pas isu ini gitu bapakmu kalau saya tak kan akhirnya bayangannya masih kesana ya di saat sedih itu masuk awal dewi dan kita. Nah ini menurut saya boleh mengikuti itu bukan karenanya apa ini dinonaas bukan begitu tetapi menghindari supaya saya tidak menarik di atas berita orang lain termasuk surahnya nih di dinonaas ini mantunya pokok kita hanya ngomong gak mantu dan kemudian juga ulama tidak melarang wong mantu menghindari surah kok gak dilarang
Karena zuriyah Rasulullah ini pernah mengalami sebuah penderitaan yang sangat di saat Sayyidina Husain dipenggal lahirnya di bulan di Karbala, di bal-balan Yasin, Sirai kan sedih, sehingga pada bulan Muharram habaib itu teringat peristiwa itu. Jangan kita merayakan. Nah, Bayi Samsuri, niku marang santri ini ojo mantu neng ini bulan mulut. Bulan biar mboten nyapa wis melok mawon. Wong bareng liyane mulut je oleh nyapa. Kalau kita mantu neng mulut berarti melanggar perintah guru. Nek gak yo pun gak marang ya gak ngongkon. Ternyata di akhir ini juga aku bantu neng bulan mulut belah wedhus, belah pitik. Mana? Karena menyelamati anakku. Sementara aku nyelamati Kanjeng Nabi nggawa ndok. Itu lek oleh genduran ya Juki mari genduran rono lah aku kan nggawa ndok ana jiwa ndok ngono digawa niki biasa kan ngoten niku model kaya Juki ndok kok kena ditarik ning pondok ngono wis yo puji tok nene. Ya tuku dhewe. Anu kurang asu ya, kurang ya Juki niku. Es dengan calon-calon itu jangan aja. Biasanya kita sampai lengen gang lorong biasa. Nanti semua gue dibalik parah sama gue dia negara nih. Cuma di sen gue gak ada cinta lorong nih gue lewat. Mengatakan itu sudah cukup apa? Mungkin Tuhan ini bagus yang mengatur jaga. Mudah-mudahan selalu bahagia. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.